Sinten mawon Mbak Lurah kula mboten apang. Lah malah kene iki tenan. Loh, iki sinten-sinten bodho lungguh. Gak ngenteni BLT to. Lungguh. Gak ngenteni BLT. Nggih. Pangapunten niki namung kejengan mawon. Ampun sampun repot-repot. Alhamdulillah. Langsung wae sitok-sitokne penak dah. Langsung mriku. Nah, langsung mriki lah lah. Iki langsung piye? Iki Piye tok iki? pas gonku iso bundal. Anu iki puter melih, Pak. Dereng teles, Pak. Puter melih, Pak. Gak kena dilebok. Kula dereng. Tuh ngono seger wae jenenge. Nu sewu Mbak Lurah, Anu Pak Jumadi. nyapa lho seluk-seluk nyarang. Anu Mbak Lurah sepuh biasanya pun sok ngaturaken mboten. Lah. Mugi tetep Pripun? nggih, Pak. Brang. Mbak Lurah sepuh. Nggih, ngono. Nggih monggo katuran minggah monggo. Pak Suyatno Mbak Lurah Nggih sepuh. monggo. Lah. Katur jumanten panjenenganipun Bapak Lurah sepuh utawi Bapak Lurah mantan. Bapak Suyatno Mbak Lurah katur enggal niat saking sasana Pelenggan Boyo tumuju wonten sasana. Boyo. Sebisa paling atuh dibatak panjenengan Bapak Suyatno Bapak Lurah sepuh. Tapi sampun dayanipun monggo kalau ketinggal biar saking jumeneng saking sasana kan daya tumuju wonten sasana. Daya ngasam dan monggo Bapak Suyatno. Ugi kerawuhan panjenenganipun Bapak Joko Boyo ke rawuh lho niki. Bapak Rusdi Kepala Desa Blimbing. Ugi rawuh menika. nek niku dereng kertas kula. Dua bilih panjenenganipun Bapak Lurah sepuh Bapak Suyatno boten kepareng tindak panggung. Pakur matan sangat sipun katur dhumateng panjenengan Bapak Kades saking Blimbing. Tonggo kalian saking sasana Pelenggan Boyo tumuju wonten sasana. Anak-anak duduk semua. Anak-anak duduk semua. Wong golek bathi tok kowe kita rae. Nah, sapa sing ngomong ngongkon dadi dalang, salah dadi dalang. Ngenteni BLT ya. Iya Mas ya. Aku rasane katokku saya Oh. Ngenteni bakti bakso. saweran iki Mas. Ngenteni bakso. Bapak Jumadi nyawer Nggih. Mas kono. Ane diumumke. Anu pengumuman katur ing sampun danipun. Saweran dalu samangke dipun klumpukake mengke disumbangne Karang Taruna. Setuju nggih? Saweran diklumpukke disumbangne Karang Taruna. Setuju nggih? Boten. Karang Taruna nggen kula mriku. Oh. Mriku titip aku. Nuwun sewu. Ing Kalinggawa kan ngajengaken nggih napa pambutan Mas Gareng nggih. Lho anu Bapak Jogoboyo sing tukang gamyong kuwi. Piyantune pundi? Lho titip bali. Lah iya monggo. Bapak Rusdi. Nggih. Tok nggih rawuh. Monggo. Nah, Aku gak apal ya. Jogoboyo pandem langan besar. Monggo katur jepet jen Bapak Rusdi. Bapak Jogoboyo. Gua beli sampun-sampun kali meludang penggal ludang sampun kanipun. Tukang ngene saking sasana Pelenggan Boyo tumuju wonten sasana. Budaya. Ingkang sampun kasepakatan monggo Bapak Jogoboyo. Para rawuh Bapak Jogoboyo. Ngeten anggem gawe nggih Mas. Anu teko piye Pripun? Oh Bu Eza. Oh. Nuwun sewu Mas Gareng nggih. Nun. Tetep pambutan dipun aturaken nggih menika podang kuning leresi pambutan jadipun Krida